ngene iki kok. Kadung kuwe dhewe. Kadung. Oh aku kan semuwe nek urung dipencet ngene iki piye jane? Wis pen. Iki tapek sahapene lho ya. Nggih. Mong. Mbah. Jenengan 5.000 mawon kok. Nggih. Mbah kok tiba-tiba terus kok. Aku kok mesakne ya wis kabeh ae nah. Nggih. Nggih, jenengan Kong. Niki HP mboten purun. Oh mboten. Mboten. Ora iso apa. Ora iso. Wong wis kadung disawer HP kok. Terima kasih ya, Mas. Pak biasane nek nih pripun? Lamunan. Biasanya lamunan niku 50 lho, Pak. Oh nyanyi sik bano 50. Oke. Ya. Tapi biasanya nyanyi sik 100, Pak. Kok mudah toh? Lah kan lek request kuwi 50, lek wis nyanyi 100. Oke. Nah, setelah ini ya, Pak ya. Oke. Ini gimana, Mas? Oke. Ini tadi ada request dari Bapak Lamunan ya. Ya, Bapak sopo kayak Bang? Pak sopo, Pak? Pak Supri. Siapa? Temon. Klowor. Kok elek ngono kok klowor ngono toh. Sing apik sapa Edi? Heeh. Edi wis tok etok Edi. Lamunan ya, Mas. Heeh. Ini bareng-bareng. Sendiri apa bareng-bareng manut? Aku ya manut. Manut bae ke. Kalian bae. Tanya penonton dulu no, tanya penonton. Oke. Sendiri apa bareng-bareng? Sendiri apa bareng-bareng? Bareng. Lek bareng berarti lek nyawer ya 4 lho ya. Ya, berarti 200. Oke. Berarti 1 2 3 4 5 iki. Enek ibuku barang kok. Nyapa to kok ibu? Tak kira aku sing mau ngitung mbak mbokmu to ya. Lah ibuku ning kene iki nyanyi. Wis Bu, aku tak pindahne kono, Bu. Oke, ayo Mbak yo. Yuk. Lagunya Lamunan Pak Wer. Heeh. Pak Delewer. Kok glewer to? Dover. Ayo Mak sini, Pak. Sapa yang njaluk lamunan?
Oke, satu tembang lamunan sudah dihadirkan bareng-bareng Ngesti Krido Taruna. Sudah ya Pak? Terima kasih ya. Pripun? Jaranane ora obah. Loh, biasanya lek jaranane obah berarti 200.000 loh Pak. Bose yang pundi? Oh niku. Lek bose yo 500.000 berarti. Lho budak neh to. Lah bose. Ojo 500 to. Lah piro? 1000. Oh, tak hitungi riyen nggih, Pak. Ya Allah, Pak. Pak. Kula guyon lho, Pak. Tapi kula purun. Kudu joget. Kula kudu jaranan. Lah kula mangke lek dadi pripun to, Pak? Sampan sagung gambui, Pak. Jenengan sagung gambui, Pak. Kula siap. Kula gambuhe lek napa menyan mboten doyan lho, Pak. Napa doyane? Oh, sate sempol. Mboten doyan kula nggih. Kula doyane duit. Nggih. Kula demit kondi yo seneng duit iki. Piye, Mas? Piye? Iki dikai 1 juta. Ready. Ready. Ya karek dirimu ready kok gak penjaran dirimu. Oke, aslinya aku selalu. Kita sebagai seniman harus bisa memberi hiburan gitu. Makanya lek kula dadi tambah nggih, Pak. Tambah pas. Masalah saweran ade gak oleh nyuwun. Ora oleh, Mas. Gak oleh ngarani ngono kuwi. Aku jalukno sisan. Wis sampean ku melu-melu wae. Pak, kula tampi nggih, Pak. Mugi berkah barokah rezekinya. Amin. Mugi saged dados tiang ingkang soleh, sae. Lho, dongane ya ngono lho, Mas, sampean kok diguyu to. Sehat selalu. Nggih, saged. Oh iya Pak, iya. Piye? Nyantol. Jereke keringatmu selak akeh engko sawerane selak entek. Oh iya wis yo. Sikat senterewe ya. Tak kene yo, Mbak. Kepang cilik apa kepang gede? Gede lho, Oh, Mas. gede. Ya cilik ae to, Mas. Oh iya. Kuwi kepangku anyar lho, hati-hati lho, kuwi mahal lho. Kita beri tepuk tangan buat Rit Biananda. Yo. Oh ya, yo. Angel. Mulya tinaka kang dadi
Yo. Barang-barang kok iso bareng iki demung e bareng. Bareng balung. Ngaliyo iki demung kae. Ya. Tunjukno kadek gayamu, Nduk. Ya. Sinden wanita rai klono iki. Naga kaya. Oh. Hati-hati.
Lah kok wis dadi. Lah kok wis dadi. Wi, cecek norono lah. Lah. Tekokno, Mbah, tekokno, Mbah. Mbah tekokno, Mbah, tekokno, Mbah. Aja mau minyake gaber-gaber kuwi kok. Mbok rogone apa kuwi? Mbok rogone apa? Gak gelem ngaku. Mo ngono. Lagi tumon iki aku demen iso nggih tisu barang. Dewa. Umbelku metu. Demet apa tumbele to ya? Demet di metumbele ngono kuwi lho. Demet apa? Demet dimar. Njaluk apa, Mbah? Njaluk apa, Mbah? Jaluk duit. Demet kok ngerti duit ki demet konde. Njaluk demet. Demet padha demite kok njaluk. Duit. Duit lho, Mbah, duit. Tekokno Mbah piro? Piro, Mbah, tekokno, Mbah? Sing rupane abang. Rupane abang piro to, Mbah? Rupane abang iki, Mbah. 10.000 apa 5.000? 5.000. Utuk. Apa? Rupane abang, gambare apa? Gambare Soekarno. Soekarno tok kenek. Apa? Aji Karno wong macul iki to, Mbah. Wis, Mbah, gambuana, Mbah, gek gambuana, Mbah. Ngesakne, Mbah, gambuana, gek gambuana. Gambuana. Ayo sumeten, kendange sumeten. Ayo. Mbah. Ya. Ledas. Piye to, Mbak? Iki gambuana sik. Gambuana. Padi junjung sikile ta, Wes nduk tangian nduk cahayu. Mbak remek dietreng-etreng ngono kuwi. Ora ngono lho, Mbah kok. Ora konsepe ki ora ngono gambui iki. Kowe tangiyo sik. Kok dikon gambui. Kok malah mbok gemboki mboke to. Lho, aku lek awon ibuku yo mesti ndang mari lho, Mbah Dohno. Kudune ning kene. Aku serami gedene kok lah, wes. Aku dinengku mie pop es kok. Ya. Wes iki ngepange sampun. Sampun. Ganonge Sampun ki, sampun. Pak. Ganonge sampun. Mau kepange 200 lah ganonge dereng. Ya, berarti totalnya piro? Berarti yo 400. Oh iya. 400, Pak. Terus dadine 100 yo 500, Wah, Pak. jangkap. Ya. Jangkep to, Mas. Jangkep bener. Lah, iki wonge tak do wong jiro lu 20, Pak. Oh, Pak. Oke, Adil lho, Pak. bagiannya 5.000-an. Susuke. Susuke ya aku to, Oh iya, Mas. iya. Wes. Oke, sudah nggih. Nuwun perkatang Sutrisno Budhe kakung dalah putri ingkang satu hurmatan Morawi ingkang satu badya mulya pinangkatur pasugatan ingkang angka pungkasan medali peneri rampok singa bareng saking Ngesti Krida Taruna ing wasana kawula ngaturaken sugeng dalu sugeng amirsani ngantos puraning pagelaran nuwun.
kesuwen ngenteni ompakmu, Mas. Mong sira kang tak tresnani. Ati sak godheng bumi. Sira tetep tak upati. Cintaku sejuta cinta. Yo wasol, yo wasol. Wayahe mulih, Pak, wayahe mulih. Katingal sumur ping sarya ning sisih kulon panggonane. Bebasan ana lindu sawi kaping 7 ingkang khusus kadelisus. Wong pating malengkong martandani mijining barisaning para naga. Barisaning para naga pinangka utusan dening Sang Prabu Singa Barong. La tala.
motor posisine sampean pateni. Posisine pateni. Oh, la la. Kuceleng iblis latin setan dalam podo ya alekan golek popo kan gugu ngarepe dhewe. Sing berong raja ngangkat kirisi. Wow. Mata saren sapa wani ngalangi aku wani bu mantep dah soto ame larang apa pucuke besok mati saiki Natiyanto kadange dewa Nora Kingangsa Rahambo Yen sira ora paracaya yen sing karo bakal ayo sajangkah mongso pun Prabu kawula ingkang sowan Monggo Prabu Sinuwun ingkang sowan Sinuwun
marak sohan badang lawar dewi saka langit apundhut garwana ing tlatalun daya bakal kapundhut garwa dening Sang Prabu Singobara laknat kurang tata parat kurang tata malam ketoken kewala nganti ati besok apa bakal beli yen bali bejo kula ujug ipun ampun kali gundal gendul mapan ning agemane para putri ya anting cakape ngati busana Kaya songo Senatita
Abdi Satya Cokro Kembang. Wah, yak bawah. Hello. Aswatama. Sikap. Joyo Songo Kita Soko Kembang Abuk Soryong Roto Joyo Lukito Aswotomo Esti Krito Taruno Boy Dikandani norakono dikandani Disabar-sabari norakono Disabar Leno pangit kamu Kelakon gaglak dan Joko Wongso Ayo sikat enteki Boy Awas. Kiamat Pikir pedot Mas, awas. Tahu bulat. Ayo Kiamat. maju legane atiku ya Walau gampang. Ngesti Riko Taruno ayo talangannya dijogo Mas ayo
Lola dalah. Yo lek pinten sih, Pak? Sinaksana bulan kekencar ing ratri kurit jagat bareng kelawan si reki sayang nata bunga ngrenggo tresno nyanding sliramu eswan kenya manis sesot yangku lara lopotan sagandeng lan sira lelono wono coba teranjang godho sayang aku gemi janji suci kang wis tinaliyahi bebrayan tekaning mati supahing ati sayang tanah sasandingan kakadya mimi mituno setyeng katresnan
Nuwun pramriksa budhe kakung dalah putri kang sapuh ngrematan Morawa ingkang sapuh bagya mulya. Wonten ing mriki kalenggahan sampun titipan cinipun paripurna pasugatan saking kawula sak rombongan Ngesti Ridho Taruna ingkang tansah paring mangnipun wonten ing arcepan sami awit siang ngantos dalu puniki. Oke, ingkang sami kasengguyung dening WCT Professional Audio ingkang derek mangahi bagya dalah Gavin Electing ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhah. Oke, ngaturaken gunging panuwun dhumateng Bapak tim keamanan beserta jajaran ngaturaken gunging panuwun ugi Bapak perangkat desa ingkang sampun rawuh ngaturaken gunging panuwun. Kawula nyuwun pamit bebili wonten kirang-langkungipun nyuwun gunging samudra pangsami salam budaya salam budi bangsa salam pasduluran Ngesti Ridho Taruna Anjing Panorama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nuwun. Yen luntura wenterane ora kaya yen luntura tresnane tekaning atine kaya wong sak sire dhewe ora sembodo piyene saben dina wong tansah medhoke saben amatok lambunge angrerepo dadi duwe ora maido mongso gawe gelo ewo semono nganti bisa nglontorake tresno mrono mrene tiwas ndadawa larane nanging amba sajatine ora liya wong awake dhewe yen luntura wenterane ora kaya yen luntur tresnane tekaning atine kaya wong sak sire dhewe
padha piyene saben dina mong tansah patoke saben kapathok tambunge angrepa dadi duwe Ramaido kala mongso gawe gelo ewo semana